Senengane kok. Mas Rizdi, Mas Adi, terima kasih semuanya. Aku terus senadyan aku wis duwe bojo sing satenane nanging aku tresnane omong ro kowe rasa ati ra tenang mikir keselingkuhan tansah tak awang-awang mabur kaya layangan padahal bojo nang omah mikir dadi susah apa sing kudu dilakoni aku bingung sendiri pancen tak akoni tresnoku setengah mati tapi aku rawani ngingkari janji suci mungkin kowe dudu jodohku tapi aku sayang padamu jujur saka jero hatiku. Ikhlas lan sabar sayang cincin wis ngelingkar ning jari manisku janji ya wis tak ucap ning arep penghulu saiki ya wis telat arep ngomong citra aku mung ame donga muga kowe bahagia senadyan statusku saiki ora dhewe tapi aja nganti leren tresnoku karo kowe muga-muga kabeh agone awake dhewe lek gendaan ekolane dadi sing kaloro sajana putra tresno sing dasoko sabar sauntara sayang aku yo wis berjuang dadekke mimpi tenanan kenangan ikhlas lan sabar sayang ekolane ayo mas ya tanganku wis ana cincin janji setia lan suci aku ra iso nepati kowe pancen tak tresnani biyen tekan saiki tapi ra iso dadi siji janji setia lan suci aku ra iso nepati neh ngono neh kowe pancen tak tresnani biyen tekan saiki tapi ra iso dadi siji tapi ra iso dadi siji. Widya Sanova boleh kembali ke tempat, terima kasih. Bareng di Wangkara Indonesia, AW Audio BG Lighting.